Dadi bocah ki aja sok seneng nyimpen perkara kang disimpen jroning ati sanubari. Awit yen to kowe nyimpen perkara sajroning ati sanubari ki tan ngurung ki mengko bakal lara. Lah kang mongko sing jenengane gerah kira kembange pepati. Saya meneh ana tetembungan kridane ngati tan bedah bangkit marang kutaning pasti budidayaning menungsa ora iso ngungkuli garis ingkang maha kuwasa. Apa kira-kira jeneng sira manggon ning pertapan Jatisrana kira kurang sandang kelawan pangan? Yen to perkara kowe kurang sandang kelawan pangan ya pun bapa njaluk pangapura njaluk dicukup awit sing jenengane papan ning pertapan ya kaya mangkene iki Sumantri ana apa gage kowe iki matura Kanjeng Rama Panembahan Suwantek Dewa punden kula kepareng kula ingkang putra pun Sumantri badhe matur kepiye Sumantri leres sanget ingkang dados pangandikanipun Rama Panembahan Suwantakni punapa ta darunaning wekdal dinten samangke kula pun Bambang Sumantri kami lancang ijen tanpa rewang minggah wonten ing pendapi pertapan Jatisrana wonten bab setunggaling manah ingkang badhe kula aturaken Rama Panembahan kira-kira bab perkara apa